ya. Jaga manuk. Kowe ngomongne manuk. Manuk apa sing mabure paling dhuwur tur betah? Manuk napa, Pak? Ngerti to? Mboten kula babagan manuk kurang ngerti. Ngerti. Manuk sing mabure dhuwur tur ya betah ning dhuwur kuwi ya manuke pilot. Iya. Nglekarmu piye? Ndak. Aku nglekar ning pinggir sawah. Pak Hendar mugi pinaringan berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya berkah barokah Pak Hendar mergo awakmu ning sawah mau. Nah iki genah iki. Yo Nduk, niken. Mangan kursi kalih mangan tampah. Ora mrotoli untumu lho. Gragas, Pak. Gragas. Gragas. Masalah. Oh, lungguh kursi, Pak, lungguh kursi. Kok mangan kursi. Lungguh kursi karo lumah. Ora penak no lungguh kursi karo lumah. Lungguh kursi karo esek-esek tampah. Oh iya. Anu Pak nggih beras. Iya, Nggih, mugi-mugi Burini sekeluarga Pak Hendar, Mbak sinten? Mbak Dilva. Mbak Dilva nggih. Nggih, lan tetanggi-tetangginipun mugi-mugi pikantuk rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak, sehat selalu, panjang umurnya. Saya mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ya. Komplit kuwi jane. Kari berkate ndang didum, ayo. Ya. Nembang napa Bu Kesi? Ayo. Kula Nggih. badhe ngaturaken tembang napa nggih? Bingung aku ya. Napa? Tak Sherlock lah bingung. Nembang karyanipun Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Kula Tampar. Kula Tampar siap. Nggih, matur nuwun kalian Mbah Sukron karo Mbah Putri Suci Katiningsih sing sampun kepareng nenggani putra lan mantunipun. Kula nyuwun panjurung-panjunganipun sedaya para lenggah, mugi-mugi bapak kula kalian ibu kula tansah pinaringan sehat, berkah panjang umur. Yo, kula Tampar, bawani men komplit. Mati seri angling darama kunjuk dumateng Ibu Setiorini sekeluarga lan ibu kula tercinta Ibu Sri Andreas, matur nuwun sanget panjenengan tasik kemutan kalih kula lan bojo kula Bu lan kanca-kanca sakmenten sampun panjenengan tanggap malih. Mugi-mugi sambung kekadangan niki mboten namung dinten iki tok. Mugi-mugi ing taun ngajeng Burini Bu Sri sekeluarga rezekine tambah kathah, ampun kesupen taun ngajeng wayangan malih nggih Bu. Nggih, amin ya rabbal alamin. Jenengan lak seneng to Pak ditanggapne wayang Bu? Seneng mboten? Sindene ayu-ayu to nggih? Yogane ganteng-ganteng. Dalange ganteng napa mboten? Bojoku kok Pak. Ugi kanca-kanca streaming menika nggih ganteng-ganteng. Ayo nggih. Peniti, sopir ayo. Monggo Bu. Ana crita tingkae